Weh, kok kira-kira susune melurat-melurut Pak Igit. Niki wau ape gawe susu-susu kok apa cah godhong gedang kok gatel. Terus kula ngangge kaos kaki. Ki mau dolanane cung sapa mau tak sileh. Le dolananmu apik tak nggone susu. Delok piye suarane? Apik ya susu iso muni. Apik dienggo nggon petengan nggo ngundang wong ora usah nyuwara langsung. Nggone Mbak Eni ya muni. Pok kenekne muni jancuk. Iki senengane kok ya wong jenenge reka-reka. Nika wis do dijowawi wong-wong ning mburi. Ya Mas, aku iki lanang ya Mas, aku ngono. Kok malah ana sing ngenyang 250 barang. Mbok diwenehke, Jol. Kok diwenehke bakdo foto 250 purun, Mbak. Ngoten ya. Arep dienggo apa? Ajeng nggih napa kula ngoten. Terus nggo tumbal. Ya ngrasake ning ora kaya bengi iki lho Pak Igit. Lah pripun? Bar bodo awake dhewe niki pemenang rekor muri termasuk sing kagungan kersa bar bodo wayang teng Dresi Kulon. Piyuh dalane ditutup mergo saking jembare panggonan sing kagem tamu. Oh nggih. Sinden-sinden wis nglumpuk kabeh, Bu Yuyun wingi izin sakniki kampun rawuh sembah nuwun. Terus ibu-ibu sedaya kala wau ya kanca-kanca teng Cakraning Rat Fans Club komplit. Nggih. Bau awan wis waras tramben. Oh. Dalu nika. Waras ta ora ben. Warastra kok waras ta ora. Iya. Tapi ngene Warastra. Nuwun sewu lho Pak Lurah nggih, nuwun sewu. Heeh. Kuwi lurah-lurah kathah. Oh, kowe kenal ta ya? Kula dhewe nggih ngawur kok Pak. Oh, alah. Nggih, nika Pak Lurah nika kan ketawis to Pak. Nggih lho. Angger mirsani wayang kok ora fokus mesti lurah. Kok ora fokus maksudnya? Ah lho dikenani piye lho lurah-lurah nek karo perangkat iki kok mesti urune akeh-akeh, Pak. Lah. Niki kangge miwiti Mbak Yazu. Si, Bapak. Nggih, sore kala kan dereng Pambagiarjo tawi sambutan. Menika Pak Aris ingkang mewakili Pak Kasmani. Oh, ngaten. Nggih. Nderekaken mawon. Nggih. Jare kowe wis ngene karo Pak Kasmani. Pun plek bakul kulak solar. Oh. Wis nate ana hubungan karo Pak Kasmani. Pun nate saderenge entuk sinten Muti ta sapa iku? Heeh. Karo kowe sik biyen. Pun kalih kula riyin. Pirang tahun? Nggih. Ajeng setahun. Oh, duwe anak karo kowe. Jenengan mosok ora ngerti ta? Gadah anak ndase boyo nih. Yo ono, Mbak. Tak kira lahir